Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'mati al-ma'budi bi qudrati al-marhubi min adabi al-marhubi fi ma indahu an-nadhi fi amru fis samai wal ardi alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa man yuzum bi ahkamihi wa azum bi dinihi wa qurmahu min nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yadullahi fawqa aydihim. Sadaqallahul azim. Para bapak, para ibu, para sedherek jamaah salat subuh ingkang tansah pun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kita lajengaken monggo kita teraken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan rahmat taufik hidayahipun. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya menika mangke dados berkah anggenipun kita dherekaken Rasulullah Muhammad SAW dhateng janahipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun ayat ingkang sering kita mirengaken inggih menika yadullahi fawqa aydihim. Menika menurut tata bahasa kalimat menika kalimat majas, mengandung arti yang tidak sebenarnya. Yadun niku kan tangan. Yang digandeng ke yadullahi bukan diartikan tangannya Gusti Allah, tapi kekuasaannya Allah. Itulah namanya majas. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Allah Subhanahu wa taala menika ngangge kalimat ya menapa menika yaj'alullah ndadekake sapa Allah Gusti Allah dumateng tiang-tiang menika hanggadai sing jenenge asabi'ah. Inggih menika driji, jari-jari. Tapi ingkang dipun maksud mboten jari-jari, tapi ujungnya. Dados tiang-tiang kafir menika yen mirengaken Rasulullah ngendika mengatakan ini adalah Al-Qur'an, wahyu dari Allah, orang-orang kafir bunteti kupinge dengan ujung jarinya. Berarti menika termasuk kalimat majas. Kata Al-Qur'an menika wau kalimat-kalimat majas pados kita menika nggih belajar. Tapi wonten ingkang pahamipun ya wis diartake apa enenge. Lah nek apa enenge nggih to apa adanya yadullahi fawqa aydihim, tangane Gusti Allah. Lah tangane gedene sepira? Duwe kulit apa ora? Lah duwe balung apa ora? Nah, hal yang semacam ini adalah merupakan suatu khazanah napa menika ngartosaken supados lebih tepat menapa ingkang dipun maksud wonten ing Al-Qur'an. Terus para mufassir menika sering menguraikan masalah kados ngaten menika kalimat-kalimat majas. Mbok menawi menika ingkang saged kula aturaken wonten ing Injil menika keranipun nyuwun ageng samudra sami akhir kalam wa billahi taufiq wa ridha inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.